sampun keparang rawuh dalu punika ngrengaken pagelaran percontohan rutin pepadi wilayah Jakarta Selatan. Wonendene dalu punika ingkang kemar minggah panjenenganipun Roko Mas Ki Suki Kasmin Guno Prayitno kanthi lampahan kepiaan Punta Dewa. Kados pundi gandaring lampahan sumangga sesarengan kita mirsane ngantos paripurna saking kula cekap sumanten punten kita ngatur suhu kramarani kula yur guru ing sumatru pangasami sugeng ayu tugas Roko Mas Ki Kasmin Guno Prayitno nun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerambian dingkeng mas sempapinto sonpapinto Sasongko kumemyar dewe
Mangrenggo rumeng alep engkang omah hasir muruping langit topi tono sinartan buji sesanti rahayu sagung dumadi ambu koyoran budaya ingkang tuwa saking gregeting nala kepala sing cipta temah babah endah ingkang sasana sasana harja harajaning jagataraya dinambaran bumi pratiwi pinayungan bapa akasa pinajaran blincong minangka pepadhang kidalang kang anggesangi kelir ginelar imbanging gesang sakalir lamun to ginulung tondo uruting lelakon wayang-wayang nang nggih pasemon lair kalan batin gedhok keprak minangka kreteking arasa cipta budi lan karasa tembang kelawan gending tuhu dadya lelaguning bungah kalawan susah sawiji wijus binelasung tolodo olo becik bener kalawan luput sanadyan jalar estri muda werdus kaca keping caing carito yen jenondro wejanmo kang ilo koco ingkang becik tinolato yen olo hayo katungko
lah bondito ingkang minangka dadi purwakaning carita warang serebat inggih ing negari Ngastina ing negari Gajah Oyo ing Liman Benawi nalika semana negari Ngastina dengan cek caman kencana warang serebat panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharje loh sintento ingkang hawanang anggerengkani ing negari Ngastina perang serbat aja juluk moho Prabu Duryudana ya Prabu Kurupati ya Prabu Joko Pitono ya Hang Gendari Putra Sang Kurawa Indra nika lenggah ing mangke Sang Nata Prabu Duryudana nampi dhateng rawuhipun pandhita ing suka lima ingkang peparedah Hyang Resi Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Dwarat Wajawutra ya Sang Wira ya Sang Waradweja tatan kantun warangka ing Ngastina ingkang anyatra wonten ing plasa jenar Regyana Patih Harya Sangkuni ya Sang Tri Gantalpati ya Raden Swela Putra sinambung pungkuring mangke rawing narendra ngawangga ya ing nganggo ingkang ajeng juluk Prabu Basukarna ya Sang Suraya Atmaja ya Sang Bismantaka ya Tali Drama Putra Mitra ing mangke datan kantun swaning satring tirta kinalang ingkang minangka dadya dur serat wonten ing negari Ngastina inggih Sang Raden Kartamarma ing mangkel getaning Sang Natara Prabu Duryudana nembe manggalih dateng sedahan ingkang tinampi saking para kadang Pandhawa ingkang andamel kingkining rasing Sang Nata Prabu Duryudana pramila mangke amiji dateng para parantara ing ajab ing ayak pawan sabdo murih kasembadaning sedya Sang Nata Prabu Duryudana teka mangkon wijiling pangandika Sang Nata ingkang dhewe kawiyos ing lisan
diwan sembah mereng ulun. Ong kapur bareng sang morbeng rat. Sahanane ingkang oh nikanang sihing tase mangkyo darajating praja
Pusunya ruri kongas harta ningrat didem tandaning tumati Oh.
nganti wijiling kang sabto pangandika. Yo nuwun dereng sawetawis dangu angin jengandika rawuh popo Bupandito Durna kula ngaturaken pasegahan para krami kunjuk wonten ngarsa jengandika Bapa Panembahan Durna. Nuningkih, nggih anak Prabu. Sampun kula tampi pangestu paduka anak Prabu, duri-duri kang rementah dhumatengipun bapa mboten langkung. Pangestawanipun bapa mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka nggih anak Prabu, duri-duri kawula nuwun. Nun. Gurawalan hanggen kula mundi Bapa Panembahan Durna. Kakang Narpati ngawangga. Dereng dangu sarawuh paduka kula ngaturaken pasegahan para krami mugi kunjuk. Nuningki Yai Prabu Raharjo pesowan kula niskala boten langkung pangestunipun kakang mugi kunjuk wonten sahandhap paduka Yai Prabu Duryudana. Gurawalan hanggen kula mundi saengga jimat. Kula aturi pinarak ingkang sekeca Kakang Prabu ngawonggo. Kawula nuringgih, Yai Prabu kados sampun kirang sekeca anggen kula marak ngabiyantara wonten ngarsa jengandika Yai Prabu Duryudana. Kawula nuwun. Paman Haryo Sangkuni. Kawula nuwun amiji abdi paduka ing kepatihan. Hayu kaget kalau sing marah paman. Paniro biji marak mangarso. Kaulo nun nuninggi sinuun. Dupi kulo nampitin balan padu kendro. Raos sing manah pindo alang-alang salombo pinanjer. Wonten ing alun lanlun katyuping maruta gung dahat kumejut kumitir hacarup kalian maras nanging dupi kula marak wonten ngarsa jengandika raos sing manah asrep yayah siniram mayut tirta ayuan jinjang awit saking menapa punapatih ngurmaosi andhap panggenan kula turuta sampun sawetawis anggen kula suwita ing Narpati hambuk bilih punapatih anandang dosa alit sakit dumugine mejah sinten ingkang wenang murba masisa muhung paduka ingkang sinuwun bebasan tembung tadah wadana kakrone ngababahan kapandhu wastra ingkang rumit ampun ta ingkang siang sanadyan ta ratri sampun kula njukaken wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Beban sansarah mungguing laut-laut mungguing rapat dan monggo angin pul badi murbo dateng apatih kawula nuwun. Paman Haryo kejeron panompo yento suruh paman ngaturake pati urip ono bini coro sak galak-galak yang sargulo datang kuomong somarang pekani diwi opo maneh tumrapi maniro marang pakeniro paman kaya-kaya isih akeh hambek para maning marini karaton sapa ingkang kawugan babati rengkut ngobori pepeteng ngejum kumpul urut hamung kejaba paman Haryo ing kepatihan. Kawula nuwun inggih sinuwun bingah raos sing manah duwi kula pinajak ing sami nengah dasih hamung wonten wigatos ingkang puni di paduka nimbali dateng abdi paduka ing kematian monggo kalau aturi paring dawuh
kelemi molimut kalamatan jroning alam kanyut pung sejatine yen tan himut tine ku kanyatan ke hati sejatine tan bisa mawur Paman Haryo orang nono kang jenenging sun menggalih ing rikalenggani kejobo ing ranggani ki jenenging sun nompo sedan so poro kadang-kadang pendowo wigatining pasedan yento ing rikalenggani ki poro kadang pendowo bakal ngene aki kepyaan marang Yayi Punto Dewo paman yento ndak penggalih anane kepyaan iku mengku bakal ngongkreh-ngongkreh lan dedowo marang glaning hati Prabu Duryudana saya nambahi abot anggonku bakal ngringkihake marang para kadang Pandhawa. Aduh sinuwun nyawa Gusti kula sinuwun kula namung nderek kados pundi saking pamrayiki paduka ingkang sinuwun popo panembahan Durna nuwun kula nggih kados pundi mengkah wigatosing sedahan saking para kadang Pandhawa nggih menawi saking pamanggihipun bapa kula aturi anak Prabu Duryudana rawuh dateng negari ngamarto ingkang saperlu ngestreni wontenipun kepyaan menika wau nggih karo menapa pendolan kura menika tasih daging kulit piyambak pramila nggih saking pamrayogen bapa monggo kula dherekaken tumedhak wonten negari ngamarto angestreni anggenipun badhe awontenaken kepyaan menika nggih. Kula mboten condong awit pamrayogi saking bawa panembahan Durna. Piye paman? Paman Haryo. Nuwun Yayi Prabu. Keparenga pun Kakang Sumelo atur sawetawis. Keparenga pun Kakang Sumelo atur sawetawis. Kula mangertos menapa ingkang dados legetaning penggalih Yayi Prabu Durna. Kula ngertos menapa ingkang dados legetaning penggalih Yayi Prabu Durna ingkang mongko wontenipun kepyaan mangke tartamtu negari ngamarta tambah runjing bab kadigdayanipun ing bab kasudyabanipun ugi kekiyatanipun rak ngoten. Nggih. Yayi. Kula inggih mboten condong dhateng pamanggihipun Bapa Durna. Kula mboten condong dhateng pamanggihipun Bapa Durna.
sinaosa pendonan kula menika taksih kulit daging piyambak nanging sampun kalau keringat yento pendolan kuro meniko mungsuh bebuyutan pengaten kukur kulo dingi kados undi bopo druno lole sumo lole duk neng dumpul wono dadi helas helas dadi wono coba penghobalah hobalah berit gandel buntut kisman dengan dengan ngurumat yenti dule gora kuat handeng-handeng ana ngirung yang didulek malah njaluk ambung. Iki apa meneh iki? Iki tekno piye to? Wong kumpulan kok siji duwe penemu ngene, siji duwe penemu ngene. Judeg. Kados pundi bapa? Nuwun inggih, Ngeran Prabu. Menawa tetulung mekaten monggo. Ngunjakaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Agra Jagat. Boten dangu malih badhe wonten trontong-trontong ingkang badhe majaraken dhateng penggalih paduka anak Prabu Duryudana. Premangsut narimeng kalbu budine kang den bawani. Wenganing dia syukuri lo kaya kadoro dasih pengantikan ini sang Begawan Durna bebasan kecua diring ngantos temaning bantolo ing mangket akatungko praptaning ratu jin kliang kabur kangiwan barojok tanpa larapan Lersabto den sun piling mangulati Puspito medem kang warni Penganing tiasuk korilo Poteng sun triling mangulati Puspito medemindah kang warno Midring taman hanun sekarawarsiki ung Sinuwun amit pasang kaliman tabih tinepina ing iladeni panduk ing warsari Yun, kula ingkang sowan yun. Ya jagat ya patur yang tak pikalake kaya wujuding raseksa yenta prapta nang ngarasaning yun kawula nok nuwun iki. Yenta pitambuh sapa kang dadi jenembuhe raseksa kula nuwun inggih yun. Hingga kada hamestani nami kula pun Wisokarno Jin Wisokarno Jin Wisokarno ulun ninggi
Kula nganti adhi kula wedok sing ajune ora jamak niki naminipun pun Wisawati. Wisakarna karo Wisawati. Dititik saka jenenge Ndrawasi. Ana wigati apa? Sira tetak ana ing negara Ngastina. Nuninggih sinuwun. Estunipun kula menika kleyang kabur kangenan paripaosipun kandhang langit kemul mega. Sareng kula lumampah wonten ing inggiling negari Ngastina lakok katingal mendung hangendanu. Kacih nomore paduka wonten salebeting Uyadi sinuwun. Iki rek ngerti ketok e. Iki jebles karo cah pasar Minggu ngerti apa-apa iki. Betek i wae kadang-kadang yo meleset. Rasa umres di rasa umres nawengi. Iya. Yo pancen bener ing ngrikalenggane iki sing ingsun ora salebeting kasusahan. Kula mangertos menapa ingkang dados regetaning penggalih paduka ingkang sinuwun. Paduka badhe ambudidaya pejaipun mengsah paduka ingkang sejatosipun tasih darah daging paduka piyambak bener iki bener meneh edian. Wiku mbloyar teko. Iya kali. Yen to pancen mangkono, kepriye sakarep nduringgih sinuwun. Kula ingkang sagah amejai dhateng para Pandhawa mengki setunggal mboko setunggal. Adhi kula pun Wisawati menika ingkang badhe merjaya dhateng para Pandhawa. Mangkono. Kalo nunu niki pramila kula nyuwun pamit daya-daya tumedhak wonten ing negari Ngamarta sinuwun. Adat sing wis ki blas ki engko bali meneh tekok ngendi to negara Ngamarta iki ora iki sing kok anyar iki sanggit anyar sanggit sing dhewe wis ditiru cah pasar Minggu inggih kula sampun mangertos bundi negari Ngamarta menika mira daya-daya sinuwun. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu tumedhak wonten negari Ngamarta ngupadi wonten pundi durung ing para Pandhawa. Yoyo dugo duwa digawa ngati-ati aja kong sikeri. Palugon lakune ing lekas Lukita lino deng kidung. Kadung kadereng samomong we
Paman Haryo rumangsa bungah rasane atiku. Kawula nuwun inggih. Sinuwun lajeng kados pundi kersa padhe kenging sinuwun. Aja nekake lakune Jim Wisakarna lan Wisawati mangku. Untapno Purwadya Bala Ngastina kinen memanuke marang lakuning Jin Wisakarna lan Wisawati. Kawula nuwun dhateng sendika ngestakaken dawuh. Yayi Kartomarma, kula nuwun wonten ing dawuh Koko Prabu. Kaya-kaya wis ora ana kang dak dawake jeneng ingsun bakal kundur hangdato. Bubarna kang padha gantung sibuk kawula nuwun inggih dhateng sendika ngestakaken dawuh. Katelih kok mangkono purna pangandikaning Sang Nata Prabu Duryudana. Sang Nata Prabu Duryudana asa kundur hangdaton tedhak saking jog panenggan katingal kadya kabalabak ing tirta banu. Thank you.
katane kok mangono maju tindak ing Sang Nata Prabu Duryudana. Ganteng kang winursita ing mangke boten kadya miyos sing patih harus sangguni. Ngawe Sang Yo Permadya Balacara Ndrawindra bing srone pasang. Tan samara pamoring suksma sinoksmaya winahya ing asepi sinimpan telang ing kalbu pambukaning warana. Jangan cari
krakang balang tumengal prang campur samyang adali leredat etwi leteng kota tang wangkung manguncang idi benjang sang aji mijer ladenyo ngedali wuwus dosta surawi moga kaya buta sing awakil pasti jongko dendang nyomak ngambak boyo. Itu mau kati enak-enak aja. Dawuhan. Wonten wigatos ingkang pundi paman dak. Dawuh saking Koko Prabu Hengastina. Cukup lan cepet wae ya, tole-tole kabeh. Nggih, Pan. Iki pan. Anggih. Iki mau kang rinumpaka ning sitinggil ya kuwi sedahan saka negara Ngamarta. Ngamarta badhe hadah damel. Menapa, Pan? Bakal ngenekke kepiyakan ngono. Biasane adol kepiyak kok niki kepiyakan. Adil kepiak gue naik dapur mungkin giliran itu mayang ranti duit adil kepiak. Niku akeh tunggal man. Mula kabeh pada rungak na. Saat sedering pasnya makan niki mau ketamuan. Ketamuan niku beribut. Iki mau kleru gudelmu. Umpeng sak durunge diguyu yang ngomong persaja ngono. Ana tamu kang duweni sedya bisa mateni marang para pendhawa. Ngoten. Iya. Dur. Napa, Mas? Percaya kowe. Pun tonton mawon, tonton mawon wis ta. Tonton mawon. Jagek ke gundelmu ulangger sato kro kabeh aja podo neng kerunden gawe yongger kabeh diaturi siap siaga memanuki marang lagun ratu jin Wisakarna lan adike kang saperlu tumedhak ana ing negara Ngamarta ngupadi para Pandhawa. Nggih, namung nderek, Pak. Melu ora dur, nderek lah. Ora nderek kudu dicopot nah. Coplok nah. Pritungan menuh dur, ya pripun? Nggih, Rasatama, nun wonten pangandika kowe ngadhawuh paman. Mara sira metuwon jaba. Undang no porwadyo bolong iras pantes siro dadi cucu ing baris yonggir swatomo keluruninggi perwad halahan gerbi ini umrak kang pola lo maris undang ing prawadya bala
dino nasrika mane. Kung engkang polo kuswo aprabusan naniro asri tinon tino lupindo panjraheng puspito budaring permadya bolo kang kapiarso swaranipun Thank you.
sami nongko sambeting kondo lah menikut warnane. Ingkang wontening negari poro kancono ya ing Gunung Sindoro. Prabu Tuputri ingkang jejuluk Prabu Kencanawati dalah ingkang rayi Kencana Wulan. Ing mangke ing ngadhep dhateng para bunggawa ing negari Kencanapura. Nggih datan kantun Patih Dendha Bau. Tumenggung kumbur nanggut dalah. Para paran para ingkang sami rawuh ngadhep wonten ngarsaning Sang Prabu teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos ing lisan. Yai wonten dawuh
Kakang Mbok. Dek rodok grutal gratul. Kados inggih mekaten. Lepat anggenipun nyuwun gending. Mula ya mula. Kabeh mau kudu dipidhangetake ya. Ya nuwun inggih Kakang Mbok. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka suntrut penggalipun Kakang Mbok? Yai sanadyan pun Kakang sawijining ratu nanging abot rasane ati kuanggonku. Kula wentah marang para kawula ing pura kencana kene karana apa. Sanadyan to aku ratu nanging aku durung nate rumangsa bisa ninggalake mangsa muda kuyayi. Kersanipun satemene jeneng ingsun nganti-anti marang priya kang minangka dadi legetaning ati. Sinuwun. Apa patih? Kepara matur. Menawi perkawis palakrami menika rak ing negari Kencana pura kathah para priyagung. Pate atiku kasep kepanduk karo pamadyaning Pandhawa Raden Janaka. Oh ngaten. Iya pate mangkono. Murati kaya ngopo yayi? Aku njaluk marang sira yayi Kencana Mulan upadinen ana ngendi dununging Raden Janaka. Jeneng ingsun gelem palakrama yen to daup karo Raden Janaka kang minangka pamenenging Pandhawa. Mekaten Kakang Mbok. Iya pancen mangkono. Menawi tetelo mekaten ingkang dados dawuh paduka kula namung sendika dawuh. Iya yayi. Aja lali tak sangone tunggu pengestulan kemayan mbok menapa mengkono muganing lakuing madyaning dalan bisa kanggo piandel yayi kawula nggih kepangestaken dawuh. Menawi tetelo mekaten daya-daya kula nyuwun pamit upati dhateng pamedyaning Pandhawa Raden Janaka. Iya, yayi tak balang puja pangestu muga-muga lebda ing karya yayi. Dersapta ing sun twiling mangulati. Puspita medhem endah kang warna. Midoreng taman hanon sekar warsiki. Oh, kumanyot ing tas. Oh, thank you.
entek si penunggal patenono penunggul apa tusane tusungkule sesama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumbar ketibasan wilat hala durung sawetara anggon kula maku saka negara Pura Kencana ana madyaning dalan kepranggul perjurit tak sawang dudu perjurit Pura Kencana sapa iki delangap delangap waton ngucap hewong sabrang ana tepis wiringi negara Ngastina ana pawongan kang tak sawang dudu wong Ngastina sapa welah takon durung mangsule gentakon prajurit saka Pura Kencana aku tumenggung denda bau tumenggung denda ya dasar kok sapa kowe warung kang Ngastina rat Bambang Swatama Bambang Swatama iya dasar kok ora yo ayo medak orang ladan Ngastina harap menyangenti ojo tambuh kang dati wadiku murkai semingkiro besok ora gelem saiki ora gelem kelakon semingkir yen mbok tinggal sirah murah buhe babu sirah ninggal parat yen ora gelem semingkir tebah dada ora rontok ikamu ayo maju abur pustakamu leng-lenging dro mangu mangung kandu amrimang Thank you.
kowe. Aku, aduh, mati mbokmu, aduh. Popo. Thank you.
mundur, mundur. Nun wonten dawuh Raden. Peperangan iki ndak ibaratke wong kang ngrebut balung kang tanpa isi. Lajeng kemaripun ora ana pait dawe nyimpang dalan wae pat. Monggo sproderaken. Kayune purwa sejati pangira jagat kedang kinaryo Somadya raras irenaras katining kondo kudup kedep kemedap kadya kedeping kenya kang tinaring krama
karono karuno datan karnan ronona panjraheng siti tipdem marang marang tiloko taman condro kirono arum indah hanggelino kinar baweng suroyo ratri kitane kang samo pepadaning sih duwiwus ndungkap tenging dalu dereng wonten sambeting kondo amung sinambet wirating basa panyandra endah ingkang swasana dasare mangsa tiga ing mangke wanci wis ngancik goro-goro amung goro-goro datan krocak saksuruping goro-goro anyarengi kerjebedhe ngrepat punakawan kandhek uning tratah tirta kencana
kepiye wartine aja ngucap prateges tanpa purna kepiye tegese kepiye wartine aja ngucap yen to amung samudana temar mancung nyebut rasa kang samar mula ecepin kok ngirep daya terima luwung kanggo kanca jroning sepi unamuni petis manis yen ngucap tansah tak enteni dadi kadhi nyata bebrayan sejati wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patu-patu kita ini gak isi rada gayeng ya mangsamu gayeng-gayeng apa rasanya sak deringi pun kalau matur kalau ngaturakan gengging panuhun ingkang tanpa pindan dumateng penyanyi pun Mbak Retno ingkang minangka pangarso wontening sanggar nirma wontening sanggar pus patarini ya. Arep leru meneh. Ora. Kate lambe iki ya. Lambe anggere tanggal tuwek wis ngene iki. Kelenak ngene wae. Alah. Kowe ora usah ngomong terus wis wis dipethek karo mburimu ki to. Ya. Sing ngerti lak wong piyai siji. Nggih, ingkang sampun paring papan saha Pak sedaya probiya ugi-ugi rampi anggen kawula nderek Gladen Pepadi diklat Pepadi ngrikalenggan menika. Ya. Kok kowe ngomong probiya karo papan panggonan kuwi? Oh iya. Papan panggonan ya sing kaya ngene katon Bawera. Wah. Jan probiyo kuwi ya probiyo ora mung material ning ya mental lan spiritual. Oh. Mledhek atimu, Truk. Ya aku sak peloke kenal karo mburi kuwi iki si gondrong ya rada mletek ora mletek ning mletek. Nggih. Ngaturaken nuwun ingkang tanpa pindhan dhumateng para pepundhen dalah para pangarsa Pepadi Jakarta Selatan ugi panyengkuyung para wira pradangga ingkang sampun nderek ngregengaken pahargyan ing ngriki menika datan kantun para komunitas apa wae to wah kathah ya ning IPWS WMC SWP SPBU oh SPBU KPWS, wah akeh nggih. Matur semanuun amber kaya nggen kula gladen metu ing ngrikalenggan menika. Iya. Ora usah ngecuprus kok kena lagu-lagu. Oh iya ya. Nggih. Menika mirunggan. Oh mirunggan apa? Nggih. Saben malam Jumat
Gladen di Klatopadi ya. Oh ya. Melu ta truk. Ya melu kejibah kok ya. Piye-piye ae ya. Sanadyan piye polae ya. Melu. Iya. Oh iya. Wah. Komplit. Nah. Nah, menika Wiraswarawati 1 2 3 4 5. Wah. Wiraswara kowe jan kadang-kadang dalang. Bagus-bagus ya. Disenggo yo karo kadang-kadang ya kemropok. Ya. Mula ya kowe iki ya sing sregep teko nek kancane ding kancane mayang kuwi ya teko iya aku ya aku ora ketan usul teko lho Tru iya ta anggere nek dikuat wis usul piye Mas jam pinten Dek setengah siji let's go mangkat ijek keduman soto ya aneh jian wis ah ya sembah nuwun Dek Warno wah tansah reruntungan iya monggo menika kadang-kadang dalang sami rawuh bawa biasane bawa iya wektune piye truk ya dilongkas wis to sementara anggere tek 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 jam 1 rampung ya kari bayaran piye si blorok ora ngendhog utar aku kanca-kanca dalang rumin nah saya kula sing saking seneng ku ditunggoni karo kanca dalang wis ngene iki guyupe padhe selatan iki ya apik elek ya ditunggoni iya mulane wis monggo sugeng dalu Pak Petruk iki sugeng mandu wah raka Mas Kandar Winato wah dalang kunang sapa wae kuwi iya panjenengane iki nggih monggo paklerane saya mapan. Wah. Mapan rusak. Nggih, pokoknya malam ini der. Wah. Kandani. Ajen luar biasa. Nggih, iki kadang-kadang kathah ingkang nyengkuyung wah luar biasa. Nggih, sembah nuwun. Wah, kadang-kadang pengrawit paranggono nggih juas komplit. Komplit jan malam hari ini malam luar biasa. Aha. Der tenan. Atupat. Niki bareng-bareng mawon nggih, rame-rame nggih. Nggih, monggo. Wah. Kula nggih tak sambil udut. Monggo. Menawa ingkang pun kersakaken. Caping gunung nggih. Monggo. Ya kaya ya kakak nudut kok truk ngene ya. Ya piye wong kelangenan kok ya. Saben bengi nyawang ko kunjuk Mbah Sarto. Inggih. Wah. Bela live streaming. Oh inggih, penyanyipun Rama Sarto. Nderek tedonga mugi ingkang garwa inggal dangan. Amin. Ya, amin. Nggih, menika Mbah kawula sugata kanthi caping gunung mugi-mugi saged kangge trampi sayah sembuh. Eh, nggih. Yen mamajang mung karo janur kuning oper oper wah oper raka Mas Medi Hananto kayak kayak bola dioper sip inuman. Ah, durung to. Tak kira wis. Oh.
Kayak tancep kayon. Iya. Nano, nano. Nano, nano. Lah. Nano. Kembang wae waton. Gunung. Wah. Sing kok anyar iki. Wah. Datan kantor mereka inggih live streaming saking Pepadi Jakarta Selatan ugi Rorombo Wayang Channel Wayang Channel Rorombo Rorombo Abun Abun Channel Pepadi Jakarta Abun Selatan Channel, ugi channel. Pepadi Jakarta Selatan Channel nggih kepik ora teko. Oh nggih ning anu streaming. Oh nggih nggih memantau dari jauh. Ya. Mangga. Pacitan sarwi jenang. Iki apa cengkok anyar apa piye ta, Tru? Mbah iya, iya. Oper, oper. Oper Mas Pur. Iki dalang pasar minggu ya, widanget ke. Ini dalang kidul song arep. Iya. Pura kali kan kulit judang toh truk, truk. Utah neng dalan gedangnya dijikui. Wis, gedang gablok dok. Teng pecotot yang gerebutan aja. Iya. Nanti gubrut. Ayo. Panas udan nano nano panas udan aling aling capeng gunung. Oper oper penyanyi pun Pak Warsito Oroko Mas Edi mangga najan waton sarta la iki nek iki cengkok krisak. Iya. Nane minum maneh banyu bane. Ya ini dia. Wah, cengkok ya cengkok, wah jan. Josa. Iya. Dek jaman berjuang kira kelingan kena thank you.
zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi carane wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo benle ora ilang gone podo loro lopo matur sembah nuwun sampun dipunaturaken lagon caping gunung nggih nggih iki mau mbah sikit nuno apa malah ilang menapa mbah sikit napa ingkang dipun kersakaken monggo mbah menapa ingkang pun kersakaken monggo mbah sikit nggih monggo diserampatke jeng cari balon rambian monggo penyanyi pun Romo Sigit Wilujeng dalu Romo Sigit Mbak Sigit niki monggo. Nggih, wingi utange pun sah nggih, saniki kudune bawane aja nyarutang nggih. Oh nggih, monggo sarujuk. Napa? Monggo, sakmenika badhe paring gungan menapa? Monggo. Ya biasane ya gubuk asmara apa anu imbang ana katresnanku. Nek ora ya manis ae. Dandang kula men, Mas. Dandang kula. Nggih, monggo. Wah. Nanu. Dek wingi pucung sakniki dandang kula, monggo. Ngendikane ulama kang yekti ngendikane ulama kang yekti jos mumpung isih urip ana donya
isih urip ana donya. Akeh ana ngibadahe. Akeh ana ngibadahe. Ya. Tulus sajroning kalbu. Tulus sajroning kalbu. Limang wektu. Nganti lali limang wektu aja nganti lali apik manembah kang kuwasa tetulung sasama manembah kang kuwasa tur tetulung sasama ya. Masuk jo gawe tindak angkara. Oh. Iku bisa gawe tentreme ngurip dunya prapting te lahan. Eh, jos. Dipun dawaken menapa, Rama? Pun dawaken menapa? Eh, pepeling. Pepeling, Mas. Oh, nggih, monggo-monggo. Monggo jawab pepeling, dados. Jaga ing agama
limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwe sampurna yen berjamaah. Ketindak mungkar magrib lan isa cangkepe ayo kane ditambah sholat sunate jo sembrono iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah ing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Ah, sampun dipun aturaken saking bawa penyaripun Mbah Sigit dipun dawaken pepeling. Ah, menika wonten SMS saking kula tukang kopi Yun Kalibaguran. Wah, Yun tembang Kalibaguran. Wah, menika badhe dipun kendangi piyambak dhateng penyiripun Rama Kadis. Inggih. Wah, jan. Inggih. Inggih. Ugi wonten pamundutan saking penyiripun Dan Hendro. Wah, kula nyuwun gending rengu. Wah, nggih, mangke sak bibaripun Kalibaguran dipun caosi lelagon rengu. Ah, iya. Pek. Mangga. Kalibaguran. Pak Kadis. Nggih, terus pundi? Pak Kadis, monggo punaturi nepeng kendangipun Pak Kadis. Nyong dikendangi disit Kang Kadis. Saking panyuwunipun nyuwun Kalibaguran badhipun kendangi piyambak penyanyipun Rama Kadis, monggo. Jadi kabeh sing ngendangin lah. Monggo. Ya. Apa kayak ya aku sing ngendang? Iya. Saking panyuwunipun pun pinangkani. Iya. Ya panyuwunan kak ya. Iya. Harus nunggu. Monggo, sampun samapta. Sampun, monggo. Gunung Sakulon Bandar Patuman Gunes Nicarane Katingaren Katingaren sang tekane gunes nitahane manur tuwa manur tuwa Jangan lupa
jemplang tang kalaputung nok kemampang mas dan mani tanggung rapati ayu nanging mas-mas nanging niku nani rasa janur kasure wong barang gawe ayo maneman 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 atuh katon sate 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 dalen dalen dal atuh katon bojone ya ora oleh ya lajeng ngalit pinanggingan panama pakekenan sang tegur putri kriyane marapu pakekenan sang bagus putri kriyane Rama Rama Ya Rama Tak kekena Tak kekena Sang Bagus pun di gereja ini Matur nuwun Kang Kadis Jan. Iki Bagon ya. Kali Bagoran iki dipun lajengaken pamundutan saking panjenipun Danendra. Apa, Truk? Lagon rengu. Nggih. Monggo. Nano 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 nano. Ugi kunjuk dhumateng panjenipun Raka Mas Midiran. Wah, saking Ulu Jami ugi rawuh. Wah, sembah nuwun. Berkaya anggen kula metruk dalu menika. Iya. Nggih, sembah nuwun. Ah, jan watu-watu. Monggo sinten ingkang badhe ngaturaken lelagon rengu? Monggo. Sejak iki Thank you.
dan rango. Saya langsung nyuwun apa eling-eling. Oh inggih, siki ingkang ngersakaken sinten? Niki langsung bayar 50. Oh inggih. Wah. Langsungan. Batu-batu, Pak. Mbak. Terus pundi? Oh eling-eling riyen, mangke sabaripun eling-eling Mbah Parman. Oh inggih. Ah ya. Eling-eling badhe dipun bawani menapa mboten? Pun bawani. Ah, monggo. Raden. Raden. Mas Lentis dalu. Sembah nuwun Mas. Ya. Repetan ora ngerti kok ya. Heh. Werkutara. Nyata lamun satria jadi pati nyata lamun satria jadi pati ya ya prakosa kakak keng luhur nonane nano ya. Nonane wah setali tiga uang sama saja godek wak simbar jajah
Yen ngandika Gereng pindah kuntur rasa nitria prawira rama eling kula eling iya gunungane senapati mene kang ebe kang Sampai sana tak nama Bintone ku wirukan Sampai sana
Wah, gayeng eling-eling. Wah, iki wektune mepet. Mbah Parman, monggo Mbah Parman. Oh, nggih. Penyanyipun Bapak Paron monggo. Menapa ingkang pun kersakaken Bapak monggo. Dipun caosi wedal. Pepunden. Jan. Monggo. Penyanyipun Mbah Parman. Monggo. Badhe nyaosi menapa, Mbah? Nggih. Nyaosi. Nggih, nuwun sewu Mas Petro. Nggih. Namung derek nyengguyung. Monggo, nggih. Monggo, Bapak. Kami jumenengaken Mbak Tumpuk menika nggih pareng. Oh, monggo, monggo. Soale niki badhe kula gandrung. Sinom grandel, Mas. Jula. Monggo. Nano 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 nano. Nane nan tuan sao. Batu-batu, pat penyanyi pun Mbah Parman ini sepuh nih, wah, swanten nih kung ya. Nano nano, enggak. Katresnanku, yutumpuk wong mane. Dan cocok. Nano. Satemah semingkra baka nenane tenan rina bu eng tresna miring mbah siang pantara ratri rino lan wengi nonane tansah caket atut runtuh menika mangke dipun dawaken menapa Mbah? Menika mangke pun dawaken menapa? Dawaken napa nggih? Witing klopo mawon. Oh nggih. Gampang niki. Petruke kajengen joget. Oh nggih. Batu-batu pat witing klopo. Noragi gangsa rekmo. Nora ginggang sarikmo ya gegandengan pindo mimi amin tuno semua gue bukur witing klopo mawon nggih witing klopo Oh, yeah.
Gedang kripik telo ya le, ayo kaya bendarane katoni rawuh saka satu harga rire salto palwo noteng lano tersing Tunjung bang trate Azarto parto Bewahe kotono Iko sangyuang Isu pratipo Uuuu
sampun mandhap saking sabda warga Gusti. Kados pundi mengkah dawuhipun ingkang eyanging sabda warga Lok. Kakang Semar dawuh saka eyanging sabda warga sajroning kepyakan iki mengkono bebaya kang bakal dadi rubido. Oh ngaten Gus. Yoyo Kakang Semar. Mula pitungkasih yang sabda warga kudu kabeh wayo ngati aturing wimadyaning dalan. Oh ngaten. Menawi tetelo pitungkasipun ingkang yang kados ngaten. Inggih monggo dipun tindakaken nggih Gus. Yoyo Kakang Semar. Lah sak menika kados pundi? Yoyo Kakang Semar. Murgagi dherekno sing bakal kundur ana ing negara Ngamarta praptaning Dewi Sowati. Sing tak upati ana warudya ing madyaning dalan sapa inggih Raden Mrepati tambuh dateng kula kula pun Wisawati. Weh jenenge nek Wisawati cah menengo truk renggong menopadu ko Raden Janoko. Yo pancen bener aku Raden Janoko. Duh, toblas. Sampun pinten-pinten dinten anggen kula madhos sing kupati dateng padu ko Raden. Karepmu badhe nderek suwita. Kepranan anggen kula pikatos atmen dateng padu ko mereka datos kembanging impi. Tados kembanging tilem, tados kembanging sare. Iram, bocah elek-elek ngali kono. Modar lah we. Aja sok crutas lucus. Raden, patembo yo mboten badhe palakrama mrai mboten kalih paduka. Ger. Pitungkasih ingkang eyang wau kados pundi? Iya Kakang Semar. Raden. Paduka menika lancuring para wanita. Teget tenan iki. Menapa kula dipun keparengaken nyekar? Nembang apa wis wengi? Sekedek mawon. Aduh, Kang Mas Pucat Nengson. Wong bagus ora tekan ing ati kaya kok
aja dhuwur-dhuwur tanganmu, kukumu nyokro irungku pengar, biyuh-biyuh ngomong arep ngemek wae lho. Ya inggih dipun ladosi anggen kula tresna kaling paduka raden. Kuwi wong tuwek niku kon ngalih mawon. Nggih, Iram. Cah lelek ngaliyo. Ngribet-ngribet ing arep gandrung. Ah. Pong. Ha. Rumangsaku rek. Jumawut keng kang salok go. Rasane kepiye kuwi? Apa pengen ngerasa? Niki mboten enten tiyang cah elek-elek pun do ngalih. Petruk kan esor gedang karo ngemut jempol. Yalah lah kayak kiyar-kiyir matane. Pengen yang karo kacang. Ora san trucus. Wong gandrunge ngomongane ngono kuwi, hus. Satrio adanan jaya rungrum Raden Dananjaya dan Sang Dewi Somati tan emut Purwadasina amung samudana Dewi Somati sigra ngunus ciriga dentemake dhateng Raden Dananjaya pecah kawisan. Wong aduh jaja, wah, lah, ya, piye iki bapak, Doro Janoko mati. Yo. Mau ki wis tak kandhani ngono. Ingkang atos-atos Gus enten margi. Aduh. Lah piye iki ora sida mulih. Prataning Dewi Pitulan. Raden, siapa meneh iki? Wis mati arep dipateni. Menapa paduka Raden Janaka? Ndika sinten Den Ayu? Inggih Kyai. Kula pun Dewi Kencana Wulan saking negari Pura Kencana. Kersanipun kula ngupadi dhateng Raden Janaka. Ratu Gusti kula gandrung kalian pun Raden Janaka Patemboyo.
boten badhe palakrama menawi boten kalih Raden Janaka Kyai. Ngaten. Menika ampun jam setengah siji. Mulai beras-brus, kek beras-brus. Menika pecah kula temane kemayan mbok menika saged waloyo jati. Sinten jangan sakjeri. Kowe sapa? Kula Dewi Retno Wulan saking negari Kencana Pura Raden Ngopati Paduka badhe dipun garwa kaliyan Ratu Gusti kula. Yo Gandeng kowe wis paring sudo marang awakku yo tak turuti apa kang dadi panjalukmu nanging derek no aku bakal kundur di si ono negoro ngamat muninggih monggo kulo derek akan Raden. Kentonging palu abendo wahang siting kagung karagan langeneng kalang gimana kelar banda muncang
Karorean kang agelung wayang mekar nyirit nyongklang angkutane cinandhut miring jongklang hangku dan cinandet miring ohong ohong yang kula ngaturaken pasegahan ponokrami kunjuk dhateng paduka Eyang Matswati ya ya nggih Puntadewa wis tak tampa Eyang Bisma semanten ugi ya nggih tak tampa kanthi bungang atiku paman salya boten langkung kula ngaturaken pangabekti ya ya nggih Puntadewa tak tampa Koko Prabu ing Dwarawati bekti kula katur. Nuwun inggih. Yayi, sampun kula tampi dawuh sami-sami. Nggir. Ing rikalenggan iki jeneng sira senengkaken ing aluhur dikepyakne dadi narendring ngamarta. Ratu Agung ya mung pitukas sing yang yongkir ora gampang wong dadi pangarsa ora gampang tansah dhisikno marang kapentingane liyan katimbangane pinpaning pribadi yongkir nuwun inggih yang mugi-mugi kula saged amundi dhateng sabda tomo yang Matswati jeneng ingsun Orang jeneng Yongkir Siro jejuluk Prabu Yudhistira Sresen Jagasadi Nuninggi yang ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pimpinan Ya Yongkir Jeneng putu Prabu Prabu Darmo Kusumo, Sreksen, Jagasadi.
nduringgih ngaturaken penuh ingkang tanpa pindhan. Koko Prabu Ndarawati mboten derek paenak mboten yayi mboten. Aku ya ora. Praptaning Petruk Kanthong Bolong. Dun, kula ingkang sowan. Wah, Petruk. Krubyat krubyut, sarungmu pekuk. Ya nyaturin kumbah kok. Batu-batu, Pak. Dereng dipun kumbah. Ana apa, Petruk? Ora ditimbali munggah ana ing singgil. Nggih, ngaturi unung kawas. Dun, salebeting ing singgil wonten kepyakan menika wau ing Jawi. Para Kurawa ngawuk punggung. Wah. Doro, wargu doro, kepiaan di batali cangkem. Thank you.
Doro, kula namung dederek mugi-mugi kanthi kepyakan menika sanggar puspa tarini ugi sedaya kemawon ingkang ngayahi wajib ing rikalenggane manggih dasugi mulya gampil anggenipun ngupadi sandang buka nggih Gus Yaya Kakang Semaryo. Muga-muga sedaya manggih ora haryu rahayu ingkang samya pirang. Seneksen Jaka Sasri. Kula ingkang ngayahi wajib wonten klentak-klentuning atur kiranging suba sita miwah. Sedaya kalepatan mboten langkung kula namung ngaturaken tebah siti sekul binentel ing ron klapa apuranto mbok bilih wonten lepating atur kawula sepisan merdika tetep merdika nir ing sambi kala. Bye.
Injih makaten kula wau kiprahipun iki Kasmin Guna Prayitna kanthi lampahan kepiyakan Punta Dewa. Dumateng Bapak lan Ibu sedaya para pepundhen para kadang. Aturaken bilih panuwun ing kenter pepindhan dening sampun kepareng rawuh nyengguyung diklat pepadi wilayah Jakarta Selatan. Saking kula suka kundur sugeng panggen malih malam Jumat candhaipun. Nuwun nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nih, siapa?